Ya Mak ya. Ngaturke kula nuwun luwih dhisik, ngaturke kula nuwun luwih dhisik. Ya. Ki awake dhewe metu gasik, Nduk. Oh ya. Jam 11 kurang seperempat kudu wis metu. Ya, punjul 3 menit rapopo, rapopo. Sing baku awake dhewe iso tepang, iso sawung. Sambung sedulur ana ngersane para warga ing Padukuhan Karangasem, Pucung, Wukir Sari, Mogiri, Bantul kene. Ah iya kandhane kok, Nduk. Iya, iya. Luar biasa, luar biasa. Ngatur kowe kula nuwun, Nduk. Ya. Wonten ngersanipun warga ing Padukuhan Pucung utawi ing Karangasem wonten ing Kalurahan Wukir Sari. Kapanipun Imogiri Bantul mriki. Ya, heeh. Acarane apa mak bengi iki? Ya kuwi dalam rangka merti dusun Pucung Wukir Sari kene, Nduk. Oh ya. Merti dusun Pucung meliputi pirang pedukuhan. Oke. Kaya ana ing Padukuhan Karangasem, ya, Jatirejo, ya, Karangtalun karo Padukuhan Dengkeng. Oh ya, dadi giliran ya mak ya giliran papane ya beda-beda, ya. Taun wingi awake dhewe wis kepareng sowan ana ing Padukuhan Dengkeng. Ya, saiki giliran ning Padukuhan Pucung. Weh ya, alhamdulillah ya Mak ya. Weh, ning atase mung sak aku ngibarate aku ki ya nek do mengakui dalang. Iya. Ya dalang anyar katon ngono Nduk aku ki. Iya ora apa-apa. Masalahe saiki ora diakui dalang kuwi ana sing jenenge mengaku dalang kok Nduk. Oh iya. Ayo wiki janjane ora kok dheweke ngaku nek dhek dalang ki ora. Lah piye? Wiki ming cara carane padane iki sarkasme nulu Mak. Oh ngono. Iya. Aku rak ya dong. Iya, heeh. Lah kira seangkatan karo sing nylentrem kuwi. Iya, sausia. Iya. Heeh, Mas Baptista. Ki jare bengi iki ya arep rawuh. Iya, heeh. Tenan. Oh iya, heeh. Maturke panuwun melu ndedonga Nduk. Iya, sartane melu mangayu Bagya. Murga wis kaleksanan ya kuwi merti dusun Pucung Wukir Sari kene. Iya. Muga-muga sak pungkure iki sak teruse warga ing Laladan Pucung, Karangasem, Jatirejo, Karangtalun apa direndengkeng tansah manggih karaharjan. Amin, Mak. Cinebena saking rubita cinaketna marang kanugrahan. Amin. Semboto kang jinangka jumbuh kang kinayuh basuki kang kaesti rayu kang kaestu. Amin. Sing disuwun mangkono donga terbaik, doa terbaik kanggo warga Laladan Pucung sakiwa tengene. Ya. Uga muga-muga sak pungkure merti dusun iki merga mawaman wis kirap ki mujudake sedekah. Ya kuwi kanggo hasil tanemane para kawula. Ya. Muga-muga warga ingkang mapan ana ing Tegal Kepanasan tandurane dukut 1000 tuwung rembaka panene melimpah hasile apik kabeh Nduk. Amin Mak. Sing disuwun ngono. Sing dadi pejabat dadi pegawe sing padha sekolah sing padha dagang muga-muga diparingi gangsar lancar. Amin. Nggone golek pangupa jiwa sing kepengin kaya cita-citane ya sing sinau sing tenanan. Ya. Supayane terjangkau kuwi murah. Lah ya maksude terjangkau ki jinangka apa kang dadi setyane lan gegayuhane. Oh iya, heeh. Ngaturke panuwun ya. Muga-muga sak pungkure iki ya Sri Semara Bumi Laladan Pucung tansah semulur nggone ngayomi para warga ing Padukuhan Pucung sakiwa tengene munggahe ana ing Kalurahan Wukir Sari Imogiri Bantul. Oh iya, luar biasa. Ngaturke panuwun sartane ngaturke sugeng lenggah. Wonten ngersanipun Bapak Panewu Wonogiri. Heeh, panjenenganipun Bapak Slamet Santoso SIP. Iya. Pak Lurah Wukir Sari, panjenenganipun Pak Susilo Hapsara SE. Iya. Dan juga tim monitoring kebudayaan Kundo Kabudayan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Iya, pendamping Desa Budaya Kundo Kabudayan Provinsi DIY. Oh iya. Luar biasa Mak dilenggahi para-para her-her kandhani. Iya. Kanugrahan keberkahan tumrapake dhewe sak kanca. Oh iya. Uga ngaturke panuwun kanggo Kepala PT PNM DIY. Iya. Uga pamong sartanipun para dukuh wonten ing Kalurahan Wukir Sari ugi Bamuskam. Bamuskam ki apa? Bamuskal. Oh iya. Dapil Pucung. Ya. Ugi sedaya ingkang tindak gubuk kula rikala semana iki
Nek ora kleru aku isih eling aku ora pangling karo priyaine. Sapa? Priyane Pak Sutung Riyadi nalika semana. Oh iya, Pak diderekke Pak Harjiman. Ya, Pak Supandri yo nderekke nalika semana. Ya, karo Pak Wonidi. Oh iya, Pak iki pancen luar biasa ngaturke panuwun. Ya. Ki uga arep anu, Nduk. Apa? Kene iki ngaturke apa jenenge ning Laladan Pucing Wukir Sari kene iki sentra kerajinan tatah sungging wayang kulit. Weh, luar biasa. Ki cikal bakale dhisik penjane Mbah Ngatmo karo penjane Mbah Glimbo tatah sungging. Ya, ki terkenal wiwit era HB7 dhisik, Nduk. Oh iya, Lah iya to, Mas. Ya iya. Ya mengane mau nggon transit ki akeh gebingan-gebingan. Wes jan kanca-kanca wis padha kepengin kabeh. Iya, gebingan wayang kuwi. Sing wis dipulas ya ana. Iya. Napa sing kagungan dalem. Ha nggih niki nggen kula Mas nika nggih kathah nika jero kebak gebingan-gebingan. Nek nek ngersake saged dipun betoni nggih ninggali ngono. Iya. Ha iya ya. Oh iya, iya Mak ya. Oh iya, wis yo ngaturke pamundutan sartane salam-salam nggo warga masyarakat sartane Karang Taruna. Ya. Kadang muda-mudi sedaya kemawon. Ya. Uga kanggo keluarga besar Mansatu Gunung Kidul. Ya. Uga paguyuban Pandagya Pandemen Dalang Ki Yusuf. Ya. Uga kanggo pamirsa live streaming YouTube Ki Yusuf Ansor ingkang mapan wonten ing pundi papan sugeng mriksani. Ya, Ya. Mak, apa? Penjang kamu kelakon. Lah piye? Pak Wonidi arep maringi kowe wayang. Weh, alhamdulillah. Oh iya, muga-muga wujude isih nulang sak lembar ngono, Nduk. Weh. Men dadi akeh ngono piye? Ayo sak kersane sing arep maringi kok. Oh iya, engko diaturi munggah panggung, Nduk. Ya. Banjur ki Pak Ngadri Pucung nyuwun rujak jeruk. Oh iya, dipinangkani. Heeh. Ki ana kancane to Mak, ora mung awake dhewe tok. Ana penyane Mbah Waloya karo Mbak Yuku saka Semin. Sapa? Mbak Niken apa? Udu wonge ijin bengi iki. Wo. Lah banjur apa? Penyane Mbak Uut. Uut Salsabila ngawur kowe. Wis ora neka-neka ora apa. Oh ya Pak Wonidi arep maringke. Oh iya, heeh. Matur sembah. Nggih, matur sembah nuwun sanget. Oh nggih, matur sembah nuwun. Mugi berkah nggih Pak, sembah nuwun. Lancar rezekine lemah teles. Wah nggih, matur sembah nuwun nggih. Iya, berkah Mak ya. Ngandhane kanggo. Iya. Iya, weh matur nuwun sanget para priyayi-priyayi ingkang sampun paring cehna tresna kalian kula. Matur sembah nuwun. Ya tambah koleksi Mak. Weh. Berkah barokah ora lokak malah kebak nggih, matur nuwun sanget luar biasa. Iya. Lah ya kene iki sentra kerajinan tatah sungging wayang iki elok luar biasa. Wis nasional malah keporo wis tekan internasional, Nduk. Wah tenan kuwi. Iya. Potensi daerah kene iki luar biasa tenan. Iya. Wah iki mlebu komplek padukuhan Pucung kene iki wis sak kiwa tengen omah-omah kuwi wis padha apa ngadani utawa nglakoni nguri-uri tatah sungging kuwi. Iya, Kakung Putri weh luar biasa tenan. Ya, diaturi munggah wae Mbah Waloya karo Mbak Uut. Apa ki engko arep anu Mak? Piye? Arep ramen ketoprak terus dibubarke Prabu Baladewa. Ora, aku ndak dilesoni Mbah Waloya. Lah ngopo? Kae wonge mutungane. Wong perkara rokoke ta arep gelut karo aku. Sapa? Mbah Waloya kuwi kowe iki kok. Iya. Mula aja sok seneng nyalahi karo wong tuwa. Wong tuwa kuwi apa-apa iki kudu dilungguhi ngisore. Iku dilungguhi ngisore yo gepeng kok iki ora. Iya, diaturi munggah wae Mbah Waloya. Slendro ta iki? Iya. Diserampatke. Ya, heeh karo Mbak Ud. Monggo. Monggo, Mas. Sesat jeneng
Ampun, Mas. Hae. Dinai rezeki iki ditampa. Dinut merengkel wonge merengkel. Tabuana sak keselmu. Pripun ta Mbah Jani kudune sing semangat ampun kalah kalian kanca-kanca wiyaga. Iki ora masalah kalah menang, iki mentang-mentang bau nguwitke ya sak geleme dhewe. Nah kono kepenak ndundang tundet lah sing ngobat abet ya iki. Ah iya Mbah. Napa tesih sak mobat mabet niku? Ayo kuwi jare anyar pamer-pamerke kok Mbah Waluya. Wah, urung sah iki ngawur wae. Urung sae diomong-omongke. Amen diwangi ngriditke. Heeh, sugeng dalu kakek. Welut sing dalu putuku Jan Bagus. Jan saya Dina saya Bagus njenengan nggih. Heeh, wah aku jan gumune aku iki janten anak ngudang kowe iki anak lanang-lanang, nek gedhe pinter tenan iso njunjung asmane wong tuwa. Nek anakku wedok iki lek ngudang beda. Lah pripun nek anak wedok sok nek gedhe jangan lombok bumbune peresan kambil. Ha kemen. Peresan apa kuwi? Kambil sih. Ayo kudu keri-kerine ya Guru lagune kudu padha ya? Heeh. Anak wedok genok-genok sok nek gedhe jangan lombok bumbune peresan kambil sitok. Oh iya. Heeh. Tak kira udu kuwi kok mau. Lah iya, tak kira kuwi wah jan pikiranku wis ora genah kan. Iya. Ya demi kira dhewe-dhewe. Sugeng dalu Mbak Ucal Sapina. Sugeng dalu Wah, Dimas. pripun kabare Mbak Yu? Alhamdulillah. Sae. Alhamdulillah, saya Mbak Walu ya. Nggih. Aku ki wis suwe ra ketemu karo Mbak Uut ki saya rene wow. Sik. Ayo. Saya wow iki piye? Ya wow ki ana werna-werna. Nah, coba dijelaskan wow ki piye? Ayo wow ki tegese wah ketok sehat luwih enom ngono lho Mbak. Oh, ngono. Wow ki beda-beda. Kaya dene aduh ki ya beda-beda. Sajak aduh beda-beda pripun? Lho nek kesandung aduh ngono iki beda. Oh. Ana sing aduh ngono ki lara petenge. Nek sing ngene. Aduh, nih kan ya kene. Ene sik aduh ngono ki mumet sirahe. Sajan. Iki nyarep nyemplungke aku Heeh. Nggih. Ngerti enggak ya Mbah Waluya kuwi? Pokoke ra iso dijebak. Ra demok-demok. Weh anakku ya sak gelemku dadi Anak anak karo bapakku wis ora ono palang sangkere ya nduk ya. Oh ya. Ora apa-apa iki dek cilik sing ngedusi ya aku ning bareng gedhe tak dusi angel banget. Mongko aku nek ngosok. Neko. Kinten-kinten napa nggih sami pitados nek kula niku anake Mbah Waluya. Percaya mboten, Pak Bu? Dununge saka ngendi ora? Omong kuwi ngono. Aja omong ngono kuwi. Kowe kuwi ya anakku. Oh, kula niku anake jenengan tenan to? Ya tak nilaiku ngijapi mbokmu ki mbiyen wis meteng 4 sasi. Kok iso ki lho? Lah ya anakku to. Lah nek wong meteng ki pirang sasi? 9 no. Isih uman 5 sasi setengah ki perang. Pamane kowe iki 4 sasi dilairke ora rupa uut. Lah rupa? Eting prentul kae kok lemah. Ayo urung dadi wong kok ya meneh. Iki sik bocah nggih. Nggih, ya iki ngaturke kula nuwun pirsane para warga. Ing Laladan Pucung Bukir Sari kene Mbah Waluya karo Mbak Uut. Iya. Kowe nduk sing ingkang sepuh rumiyin. ora kudu ki nom iki latihan men lancar. Kowe ngaturke sugeng dalu, matur sembah nuwun terus pandonga. Ayo. Nganggoke ku barang. Kanggo nggih ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Anakku kok lancar. Ayo. Salam sejahtera dumateng kita sedaya Gusti tansah berkahi. Anakku kok lancar. Iya ya.
Matur suwun menika katur warga masyarakat Pucung Karangasem. Pucung Karangasem Nggih. Sardi. Anggenipun kagungan gati merti dusun nggih, Dimas. Derek memuji mugi-mugi sedaya ingkang dipun gayuh menika kasembadan. Amin. Pinaringan sehat sedaya nggih Pak Bu nggih. Anakku. Rezekine lancar. Anakku. Anake sampean iki. Anak iso sekolah sing dhuwur, Amin. cita-citane terwujud. Oh, kaya aku mbiyen sekolahku ya dhuwur. Dhuwur. Lah nek ndek ndak kecegluk. Dhuwur ki S piro? S1, S2, Oh, aku apa S3? S1 wae pilek aku pisan. Ah iya. Ning sampean mbiyen ketok ya pinter to, Pak? Lho, aku mbiyen ki matematika ki tenan 9. Wih, songo Mbak. Dindum cah 4 nek ra salah. Ayo man piro kuwi ya, Ro? 55 ya. Iya, Nek pinter tenan lho, Dimas. Pripun? Bapakku ki pinter tenan lho. Coba tak tese. Iya. Oh, arti tes. Tesen Apa? Mripate? kaya dadi pegawai negeri wae dites. Apa? Tes apa aja? Ayo, Oh, mesake lho, iki wis 10 kok. Mbak Uut sing ngetes coba. Sing jangkep le matur ngersane para warga, Mbak. Ayo. Tesen men kaya son aku. Kaya san. Dites. Ayo, apa? Lho sing ngetes ki dalange kok. Ora sida aku ya men Ora ngomong. sida cetok. Kowe ra dites lah nek aku sing ngetes baru iso. Oh iya, coba tesen dhewe. Aku wis ngerti kunci jawabane nek sampean. Iya wis, engko Iya. anggere iso jawab. Aku bengi iki bayarku PN. Weh, tenan lho ki. Tenane to, Mbah? Lah wis mbiyen dibayar wis entek kok. Arep Oh. apa? Kayaknya kok lomo men. Aku tak takon aku. Dewe. Apa sebabe wiyaga kok do nganggo blangkon? Lah yo sak trepe to Mbak nek nganggo surjan jarik ki yo pasangane blangkon. Ora. Lah piye? Soale do duwe, nek sing ora duwe ora nganggo lho deloken. Ayo nyilih kok yo. Lah yo nyatane do ora nganggo. Nah saiki ana gedang 15 nek dipangan 5 isih pira? Ayo isih 10. Ah, isih utuh. Lah kok Aku rak takon nek dipangan, lha kuwi ndelalae ora. Oh alah. Takon nek dipangan. Nek dipangan. Iki ndelalae ora, dadi isih Mblegongke aku kira. Ora blegongke nek jenenge ra lucu kale mana. Kuwi tentang buah-buahan. buah-buahan. Saiki aku oleh takon ora, Mbak? Oleh. Udah, ini mohon maaf sih lho. Ora Mbak apa-apa, Kuala. kowe iki salah lah mbok kowe aku ki tetep kowe iki anakku. Oh iya iya. Apa? Tentang hewan. Nek mau kan tentang buah-buahan. Iya, Saiki tentang hewan. Lah kowe mung ngono kewan kowe kok ngengetke bapak ora njaluk ngapura sik iki masalahe apa? Lah wong jagongane karo sampean ki Oh, ya iya. adu arep apa rumangsa Iya. apa piye? Ora ya piye? Heeh. Kewan manuk ya, Mbak? Manuk. Manuk. Iya iya iya, aku ngerti nek manuk kowe. Apa kepiye? Manuk ke agamane apa, manuk? Waduh. Kamu ya ora duwe agama kok. Kewan kae. Enak ya? Manuk lho. Manuk. Manuk ora duwe agama. Duwe. Apa agamane? Agamane ki Islam karo Kristen. Kok iso? Heeh. Lah kan eneng emprit kaji karo manuk gereja ya? Nah, syukur. Aku genti, Mbak, aku genti. Sik, ning nek manuke bapakku ki agamane apa? Lah ora ngerti aku. Iki to. Pinatut agama apa piye? Iki miturut kahanan nek iki agamaku iki agamane. Agama kawinut kan. Kahanane ya padha karo wong aku ki mbiyen ki golek gresek, tak rewangi golek gresek. Ngono wis tekan ngendi-endi gresek. Ning nek sepi iki aku malah entuk 500.000 ning nek do rame iki malah pengen entuk 50.000. Lho, lah Iya to? kok iso anu akeh sing sepi, Mbah? Lah nek sepi kan karo iso nyolong helm barang. Oh, berarti demben warga Pucung tau geger kelangan wedhus kan mesti sampean mesti pelakune. Wah. Nggih, nate to, Bu? Aja ngomongke wedhus. Wong Lah, tak piye? beleh sing mangan ya kowe kok dadi. Kok kaya wedhus colongan. Oh, iki arep korban. Heeh. Korban awake kuwi kudu ngerti ning gandeng aku ki wong ra duwe. Korban iki aku mung jagake tanggaku. Kayak apa? Tak bojoku mbiyen ki ngomong, "Pakne nek kowe diteriwak wedhus wong men gampang pok kumen nganggo banyu nanas." Oh iya. Tenan kancane do mbleh wedhus ki aku ki ngonceki nanas. Heeh. Tak kum nang nggon baskom ngenteni wong teriwak wedhus nganti esuk ora nang wong teriwak wedhus. Dadi kepeksa sate iki nanas ki tak sate. Tak bakar lah putuku mara. Terus? Njaluk satene Mbah. Nyole dipangan. Kok kecut Mbah? Kuwi wedhus wingi aku.
Kakarang nanas kok ya Mbak. Ayo seneng wong ora duduan arek kok piye meneh ya. Ya ora apa-apa ya. Sing baku padha rahayu wilujeng. Nggih. Pandungane kanggo warga ing Pucung Nggih. Karangasem sakiwa tengene. Nggih, lajeng menika ingkang lenggah wonten nggih joglo menika bapak-bapak. Nggih wonten Tamu niku wonten. kehormatan mugi sedaya warga masyarakat mriki kula nuwun Pak Lurah nggih nenggani nggih, Nggih Mbak. Pak Lurah. Kowe ngerti Pak Lurah urung? Dereng. Kae lho. Landi. Sik pundi Alah, ning ngene. cetha. Kae kok ora yo nyenggol langger nyene iki rek. Apa Enggal. dole arti. Ngeten lho, Pak Lurah wis ngerti rong, Nduk. Kae lho, ngono. Lah nunjuk niku sing jelas. Menika Pak Lurah. Iya, nggih. Udu kowe. Mburine kae lho. Kowe wirangan kaya aku wingi. Ana cahayu dadah-dadah aku yo dadah sebelahane iki mburiku sing dadah. Kula aja sak GR kae. Rumah aku gedheku semene aku didadah cahayu banget iki sapa aku. Ya guyu kae ya sampean. Lah kok lewat aku ki sik dadah oh terane mburiku wah kurang ajar aku ngono. Terus sampean isin lho. Ora aku ra isin kok. Ki ilmune Mbah Waloyo kuwi sing pengen tak tulat ki kuwi lho ilmu betah isin kuwi lho. Wah betah isin betah ngantuk. Apa neh sing ora betah? Aku ki lara dipuling dokter aja melek bengi-bengi, Mbah. Nggih, aku yo ndagel yo karo merem iki aku ngono men aku ngono. Dagel karo Ki no anu Mbah pamundutan. Apa niku? Nah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki Pak Marjiono 1 tahun yang lalu mengundang Yusuf Ansor Merti Dusun Tengkeng bulan 5 2023. Ya. Request Taman Juruk. Nah, matur sembah nuwun. Semoga Yusuf Ansor dalah Ansor laras sukses selalu dan ikut mendoakan Simbah Yusuf yang sedang sakit semoga cepat sembuh. Amin. Ya mbakku mbokku lara mak. Lah iya. Iya. Saking Mas Bagus Jepara nyuwun tembang garwane wong liya kali sisi deman. Wah iki padha wae iki. Salam saking Jepara. Oh ya. sak tema ya. Sak tema. Iya. Nah, ketua panitia Pak Sutung nyuwun tekek lorek. Iku Jula-juli. Jula-juli tekek lorek. Ha iki mergane ana sambungane saka Pak Suraja ki mau sing maringi kenang-kenangan aku, Mbah. Iya, heeh. Ki nyuwun caping gunung. Nah, bencang kula kirimi wayang melih ning Bayar. Oh nggih, mboten. Iya, iya. Ya ora bayar akeh tang ongkire. Lah ya wong ya jenengan ngersake wakeh kok nek siji ngono ya diparingi. Nah. Ki alamate Pucung RT 5 Karangasem Ukir Sari. Nomor telepon 0819 0413 0117. Oh iya, mau saged menghubungi Mbak Bleh badhe sesambetan. Oh nggih, mriki ngersaken wayang. sentra Tatah Sunggih wayang nggih Dimas. Oh nggih. Luar biasa. Wong napa rangkaian acara menika dinten Jumat ugi wonten napa mewarnai wayang nggih Pak? Nggih. Lomba mewarnai wayang. Untung mewarnai wayang lho, Mbak. Aku ki karo ngerti gedang iki lho masalah iki. Napa to jenengan iki roh gedang kok kaya Walah gedang wis tau nggawe wirang aku kok. Lah piye to? Lah aku arep nang gone Mas Yusuf iki to. Udan-udan ngeyup nang gone Mbak Tarni kae aku. Heeh. terus Lah ya aneng ngeyup kok ngeyup kok Iki minum. kok Ngeyup. sik mencurigakan iki ngeyupe kok rono. Ya lah golek sing ngeyup to main ning pinggir dalan. Lah kok aneng gedang slirang maton tak pangan entek ngono iki lah kok Tarni teko. Piye? Aku waduh Mbak Tarni ngapunten iki gedange kula pangan. Ora apa-apa Pak Dhewe wong kuwi cok dipangani kethek udah. Tak ming padha derajate. Aku kethek ya men anggen tak selirang aku ya. Ha iya. Nek kethek raden yo sok dipangan codot nika. Ngantukku ora lek bengi ki aja tekne aku butuh duit ngono jane ora. Lho kok ngantuk nek diaturi didhawuhi ngoten niku nggih sing Wah, semangat. lah wong aku ki nyambut gawe ning Boyolali adoh saka nggon aku kok. Terus apa? Tukang meres susu sapi kuwi lho, ngono. Oh ya Oh nang Boyolali. Lah iya, lah aku ki ya melu iki Dimas Yusuf iki to ning ndi lah aku kenawane ngantuk nih ya kepaksa nyambut gawe aku saka wayangan ngene iki langsung jujuk kandang ngempet ember. Langsung beraksi. Oh. Nganti jam 09.00 kok ora metu banyune bareng tak delok waduh kleru sapi lanang kurang ajar. Lah terus apa sing diperes? Mulane sapine kok ler-leran aku ngono. Ora mengkal, sapine iki malah ora mengkal. Ora sapine gur cuprat-cuprit ngene iki. Terangane Linu kok ya, Mbah. ya nganti jam 09.00 kok ora metu banyune to aku. Lah aku kan ngantuk teklak-tekluk ngono.
Bareng tak teng, oh diamput iki karo sapi. Wah tak jeguk kowe kok ya meneng wae aku ya. Kaya ora delok-delok sik no jan ki ya. Ki minangkani pamundutan, Mbah. Iya. Ki caping gunung apa-apa liyane sik? Iya. Terserah. Sisi deman ki sik bae. Iya. Ki men Mbak Uut ngejak sapa waranggana sing dikersake? Sapa? Derek mawon. Ora aku Mas wis Dalang. ora ketemu jenengan iki lho kepengin jenengan sing tak punjung carane. Iya. Ya men iki wae. Pun nderek jenengan. Wis aja ngeyel to, Mbak. Iki. Lho wong wedok iki kudu ngeyel. Ora. Kowe trauma to karo wong wedok ngeyel. Ya iya kena kowe. Iya. Golek sing manut. Golek sing manut wis entuk alhamdulillah. Iya. Golek sing tanpa congokan. Kok terus bali ning sapi meneh. Heeh, monggo mang milih, Mbak. Ya aku wis kapok. Gak aku ra wani lho. Lho ora apa-apa. Kan ngaturi sinden Apa anu wae dilocre Mbah ning anu. Kesuwen. Derek pokoke derek. iya. Sinten mawon pura. Ayo sapa sing ndi? Milih ya Mbah Waloyo sing sepuh jenengan. Wah aku ora milih. Blingir ya, Mbah. Aku ki merem raukan wis sak kenane wis ora apa-apa wis. Iya. Nah milih ya sing gedhe dhewe apa sing cilik dhewe? Aku iki bingung ngene iki. Oh, Mbak Uta pengen nembang, Mbak Uta. Ngono lho, Mbak. Ngaco Mas ngono. Ayo diaturi Dek jeneng Okta, Mbak. ayo. Iya. Ayo Dek Okta, Iya. sayangku cintaku. Jan. Disepoti Mas, ya. Maju jejer uut. Nggih. Nah, anak Pun kaya angka 10 dereng, Bu. Ya, kok kaya angka 10 to. Lah apa to, Mbak lho? ora ngono. Piye to, Mbak? Iki kaya setipe, iki kaya potelote, iki penghapuse. Ayo. Kan sampean apa nih? Saling melengkapi. Mejone. Aku blabake ra apa-apa. Wah ya kan wireng. Aku duluwangi. Oh. Mau jadi Duluange cok nggo klinting udut ora nggo nulis. Oh iya. Segaret ku lho. Selamat malam, Simba. Selamat malam putuku. Oh, sing ya ayu Allah. dhewe. wah nek ayu terus dianggep. Aku ki ming demok geger sing kaya blabak mau niki lho. Wah, konjur sakelme dhewe ra. Ayo. Kok suwe ra ketemu kok malah sio-sio to, Mbak, Oh, karo aku. kuwi jenenge sampean dilecehkan lho. Ayo, Disek- ora trimo aku sebagai Aja wong trimo, wedok Dik. dilecehkan ki. Sumpah ora trimo tenan aku, Mbah, tenan. Nek ngene carane kowe iki tetep kleru, Mbah. Awas, Tenan. ngidak sajen. Ora apa-apa. Kempit, ayo kempit. Kowe aja cucuk tumbakan. Ayo kan sing dombengi kok ora. Iya. Lah aku ki sebagai sesama wanita ora trimo lho. bener. Masa geger kaya ngene dunekke kaya blabak ya, Dik kowe. Oh iya. Malah kowe no sing cetha aku go patek ora anu. Masa geger kaya blabak ngono mau muni ngono kuwi. Malah pindu. Lah kok malah melu-melu to, Mbak? Aku nirokke bapakku. Ayo rada maju. Diatur aja Oke, ning Di. pamundutan Dek Okta. Oh, nggih, Menika menika napa? saking Pak Saking dene. ingkang ngersakaken sesi deman ya. Ya, Nggih, saking nggih. Mas Bagus Jepara. Saking Jepara. Ya. Wah, kota ukir. Kota Matur ukir. nuwun. Mirsani saking dalem nggih. Heeh. Channel YouTube-nya Yusuf Anshor. Nggih. Rame niki streamingnya kados. Rame. Nggih, selalu ramai pokoke. Komentare ya ramai. Iya. Tenang. Lha niku tandane tresno karo jenengan. Lah. Ora tresno kuwi ora dikomeni. Apa kuwi strawberry coklat putih ki apa kuwi? Waduh. Elok tenan lho, sajane elok tenan ya Anjane. Allah. Ono Wah. apa jaiko? Jaiko. Ya Allah. Aku turahi sing coklat siji, putih siji, abang siji. Lho lah kok kabeh? Ayo siji-siji kok ya. Makmur tenan ya, Dik. Ayo iki Ansor Ya, laras kuwi. Jen, luar biasa. Nggih. Gek do nembango. Padune aku nembang jenengan arep maem donat to. Aku arep makan jajan sing tengah ora enak dipangan iki. ora enek tengahe kok. Ora Bolong tengah. Ayo sesi Ayo. deman, bawane siki. Bawa mboten? Bawa nggih. Bawa. Nggih, bersama kakak. Ya, dan adik. Apa ayah, ibu dan anak kowe? Wegah aku nek ndek ayah kok ngono. Kok wegah to, Dek? Kuwi sanadyan Allah ki ya. Lah senadyan Allah jare.
Ora ngono umpamane aku ndek anak kowe iku ya mesake bojoku. Lah ngopo? Lah nglairke iku ya ngrusake pekarangan nek kaya ngono. Kok iso rusake iki piye lho? Iya. Nah ya. Nyanyi. Wiwitane Anakku kok. Pandane gurih kok Mbah aku emang aku ya. Trah Gunung Kidul Dek Okta dari Gunung Kidul juga. Nggih. Oh, berarti ki kabeh ki trah Gunung Kidul diboyong neng pucung kene. Nggih. Iki keluarga Turki. Turki. Apa, Wi? Turki ki apa, Mbah? Turunan Gunung Kidul. Wah, iya. Tak kira Turki luar negeri kono. Sing ora Gunung Kidul ku nak Mbah Walo ya. Prambanan asline. Ngawer. Lah ngerti? Anu ngawur. KTP-ne teng pundi-pundi kok niku. KPT. Handerek sang peki Pria priya bagus pangola kang ngolah budaya sowan menyang monggo Dek Pak Sowan menyang kutha gedhe suwantene rak apa jenenge landung to Mbak landung. Napase ya landung. napase landung. Iki Landung. menggunakan apa jenenge teknik anu itu loh dari suara dada. Weh, Nek ngerti? dada. Suaranya yang dada. pirang werna. Nah, Suaranya yang pirang werna. lo macem-macem. Siji. Suara dada ya, Dek. Oh, suara dada. Kok nek nadane rada munggah sithik, Oh, nadane dhuwur. dhuwur sithik, Heeh. suara udel. Lah mana suarane? Piye suara udel, Mbak? Hah? Piye suarane udel? Ya kok piye? dipraktekke. Oh, ngono to. Heeh. Pas nada dhuwur. Wirak pelok. Nek slendro ya suara weteng. Oh. Kadang-kadang ya slendro ya pelok monggo. Kae sing duwe laras slendro pelok weteng kae. Pak RT. Pak RT. Pak RT. Pak Raden. Brengose niku lho. Bendara. Bendera terus kayong-yong. Mbah. Mbah halo ya. Dalem. Pak RT Pak Ipung kan dhisik urung dibrengos ngono kae. Dek nome lho. Ha, mula nek ngerti dek nome sing gampang kuwi lho nom-nomane Pak Ipung. Halo Mas. Aja ngono. Lah piye? Lah urung ana brengose kae. Iki ya wis duwe kae mbiyen saya lemu brengose. Kaya Rio Penangsang. Wis tau ning nggon aku, bawa lu ya wong isih ning jaba iki brengose tekan pawon kok mbiyen. Iki brengose sapa ya? Nek Mas sing gambang ki asmane sok Mas kenalan Mas namanya siapa? Aduh. Mas Joni. Joni Potoni. Joni. Apa? Mas Joni. Joni? Heeh. Joni, heeh. Ha. Bener. Joni ditambahi di. Bener. Joni Di. Joni itu. Iya, selendang kuning. Monggo. Selendang kuning Kang saking. kang saking ukir. Wah, jan. Iki dong apa to ya goyang iki dong apa to Ya iki? guyu Joni Di apa sapa? Gak ketok asmane udah Joni Di ya. Mas nyilih KTP-mu Mas. Aja sing kon tak Aja, cukup Dak. penjol. Ndak konangan kok. Aja dinekke kok ndak golek utangan. Lah, Ya nek ra sertifikat. Alahan. saya nemen lah. Oke ayo. Suara. Swara kurang permana
ning wasis Angung romarang bendoro. Widih. Mana Enak aku. ya, Mbak. Kecelak Mas Joni di, aku pengen tak ongkek-ongkek. Mas Joni di. Apa to? Mbak, aja dicedhaki engko ndredeg tenan kuwi. Ora, ya Mas. Mboten ta? Waduh, aja ditepak. Gue nek mangkel wilayah gampang iki diluntrung lho, Bu. Nggih mboten wau cantik ngene kok mosok dituthuk nganggo iki. Diluntrung. Diluntrung. Oh, krungku dituthuk. Ngawur. Nah, kuwi Sang dia ayu pijer. Mas, kumismu itu loh Mas. Tahu nggak? Aku jatuh cinta sama kumismu itu loh ya. Buah kismis, buah rambutan. Cakep. Yang berkumis jadi rebutan. Aduh. Kowe iki Mas Joni di. Kowe iki nek nggerbar Uut ngomong kok kowe terus kilit ngono ki. Angger Uut. Terus piye, Mbak? Nek bareng ngomong terus piye? Angger Uut. Ekspresine piye, Mas Joni di? Kowe iki bareng. Ayo gek dibawa aja nek kono. Ya ngapa lho, mboten napa-napa. Aja ganggu konsentrasi. Konsentrasi. Ya ora mungkin ganggu, justru saya di sini tuh memberi semangat. Ngerti ora? Demoken dadane kuwi deg-deg sar, sego gudeg eneng Pas. pasar. Lho sikile obah terus. Ya ora apa-apa kursi ke sing obah ora masalah. Mas Joniti, tahu nggak? Cintaku padamu itu seperti kumismu loh, Mas. Wah, lah nek ngono gur telu. Telu piye? Lah kuwi kumise gur telu. Oh, ta Mas 5 kok telu. Seperti kumismu, Mas. Walaupun dicukur, tapi selalu tukul. Setiap hari. ayo Oh, ayo, Mas. Mas kok terus sampean kelamet-kelamet to, Mas? Bayangke apa to, Mas? karo ngeleki duwe. Gak ayo masak aku ngono wae jenenganmu. Meneng wae Jon. Aman ya, Mas? Bojomu ndelok ora iki? Oh, mboten. Lho, bojone urung duwe bojo. Ora ndelok nek kene ndelok ning streaming, Mbak. Deloke ya ora tegel ngono. Digarak. Ditutup kene iki. Nggih, heeh, pijer ngencang. Pijer ngincangake alis. Terus tresno. Terus tresno sesideman. Suwun nggih Mas, Sugeng Makarya. Semangat kok. Nah, ya ngono, disenai semangat. Nah, iya lho. Monggo sesideman karya Ki Haji Sukron Suwanda. Monggo Mbak Uta. Luwih becik patenono timbang berpisahan pringgiang selestia rewang samudana marang kula warga Yanti. Waduh, pas eling ngabani. Iya. dadi kondektur. Kondektur. Ngawur. Lah iya. Wadah lengo ki apa jenenge? Driken. Oh, Dirigen. dirigen. Oh, Dirijen. Ya. Lipat kincang
pakai dangdut. Apik-apik. Pak mbojoan ki ampun manut kalih. Aja manut. Iki ora manut juga tak paske. Ketoke manut-manut men. Mbah Waluyo sing manut ora sing dene. Iya. Ya. Urip ono. Mabur. Gede. Joniti Jan nganggo dibanterke njuk alon-alon. Berdinamika ya, Mbak. Heeh. Kanggo lepas stang barang lho mau. Sik endi, Mbak? Ya, ya. Bar iki nggo jamping kok, Mbak. Oh iya. Bar iki gaya helikopter. Iya. Wah, piye kuwi? Mas Da piye kuwi gaya helikopter? Ayo delok dhewe. Sekolah SMA aku wis ngerti gaya helikopter. Jurusan teknik permesinan kok. Teknik mesin ya. Makane yo tahu tentang permesinan. Nah, rungokke jan malah doteng Celemang. Kok teng Celemang pripun to, Mbah? Kan Dek Yusuf jurusannya di bagian mesin. Jadi tahu tentang helikopter, tentang apa? Sepeda motor, ngerti. Ya ayo. Helikopter sing karburasine wis diporting. Iya. Dadi wis ora ciut neh. Iya. Rakyat tenan. Ayo, teke. Helikopter. Urip ana kutha gedhe. Kaya ngene lho. Kayak helikopter iki. Kaya ngono kuwi mau kaya